Sembara Bagong, apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilike? Nuwun sewu. Akarya kagiyat raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala Ngir. Teka rawuhipun anak Prabu ing Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna. Wonten wigatos menapa? Menapa nunggal karsa? Menapa wonten wigatos piyambak-piyambak? Tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene patuka anak Prabu ing Mandura. Rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng ingkang bapa ing Pancala. Menapa mekaten, menapa nunggal karsa keparenga ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Mandura. Anak kula tiyang agung Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara wayatur jagat. Paman. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Yektosipun sowanipun ingkang putra ing Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sarenipun Paman Prabu Pancala menika babar pisan mboten. Lakar kaleresan sabdanipun Paman Pancala bilih sowanipun ingkang putra ing Mandura menika nunggal karsa kelawan bapa Benepan Durna. Nunggal karsa kalian kadang kula pun Nyai Kumbayana mila kaleresan mekaten paman lajeng wigatosipun menapa menawi dipun keparangaken ingkang paman cumadong dawuh menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana babar pisan boten namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng bapa Penembahan Durna ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ing putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe atripun bapa Durna ing kunjung sanipun paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adhawuh, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penembahan Durna sajake ana wigati ing bakal sira aturake kelawan pun kakang ing Pancala. Oh nggih, nggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadah Wadana kakang Pancala. Yektosipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun binata mbok bakul sinambiwara pawarta binandhunging karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Soka Lima. Babakan perkara apa? Menapa kok para saestu dinten sak mangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Amarta. Sawetawis nilar negari Amarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu pawarta ing kados mekaten menika menapa kok para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran ingkang rayi ing Soka Lima nyadhong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra, Yayi Penembahan Durna. Kula wonten maring adhawuh. Panjen kepara nyata yen to atmajaku Wara Drupadi dina samengko bali marang projeng Pancala. Ya projeng cempala kene Penembahan Durna. Oh, menawi ngaten leres. Menawi ngaten leres. Pawarta ingkang sampun kula tampi. Pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing pertapan Soka Lima bilih Dewi Wara Drupadi dinten sak mangke wangsul dhateng negari ing Pancala. Dene sababmu sababipun? Mboten sanes, pawarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Amarta, anak Prabu Puntadewa. Sampun wonten tigang candra etang klengganing go dinten sak mangke menika nilar negari ing Amarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalindra ing Amarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodeng sutaninggale Dewi Wara Drupadi kondur wonten garing Pancala. Oh, nangaten leres-leres. Kakang Prabu, menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilih ingkang putra kondur wonten garing Pancala? Ya, pancen bener. Terus sak banjuri aku tak takon karo Yayi Penembahan Durna. Apa ta wigatine? Dene sira Yayi Penembahan Durna teko nyatakake lawan atmajaku Wara Drupadi nggone bali marang projeng Pancala. Ah, menika mekaten. Estripun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Nuwun sewu Kakang Prabu. Estripun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Wara Drupadi. Ngeman dhateng putra Paduka. Ngeman ing atasipun Wara Drupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandeng tinilar dening Nalendra utawi tinilar dening kakungipun tumuli Wara Drupadi menika kondur wonten garing Pancala. Alok
ing ngakathah sampun nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Ronda. Apa Yayi Penemban? Rondo. Rondo. Utawi Jandon, Janda. Janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten bali Wismanipun menika nuwun sewu embanipun Rondo menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet wis mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo si A arep mrono galo. Mumpung sing lanang ora ana. Arep mbiyah-mbiyah sak penake dhewe. Milenging saking menika kangge njagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Waradrupati. Sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istripun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi. Dhateng pun Waradrupati, sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala, langkung-langkung wonten ing sak jawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa merentuling manah kula. Kakang Prabu, sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Waradrupati. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang rembuke. Yayi Penemban Sukolimo matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun mriksa. Nah, menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten negari Ngamarta. Sakmenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah. Lah nyatane digoleki ning ndi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menapa tapa menapa prihatin menapa dos pundi mangke boten mangertos ning sing cethok ana piyayine ane nek telung sasi menika dipun upadi boten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Waradrupati. Nah tinimba tinimbang tinimbang Waradrupati menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih dipun raosi dening para kawula. Mila kula ingkang badhe milujengaken ingkang putrapun Waradrupati sarana Waradrupati menika kula rengkoh minangka tetimbanganipun ingkang raying Sukolimo pun Begawan Durna. Gusik-gusik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukolimo kuwi wis duwe garwa. Sampun, sampun. Malah beda karo kanane liyane jare garwa Sukolimo kuwi malah sikile papat. Papat. Panyeleres. Lah kok isih arep garwa karo anakku Waradrupati. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setraken wonten ing stadion Pacar. Loh, kanggo apa? Kangge Bupati Cup. Samanci-manci pendak taunipun Pak Dik. Kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapak Duno. Wonten dawuh nggih. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita. Kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Trupada inggih Waradrupati. Menika janjanipun pikiran kula menika kisruh. Apa ya iya, apa ya ora? Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun? Nuwun sewu. Sing jeneng jodho menika wonten astanipun Gusti. Iki, iki. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadan Bapa Durna sak mangke tida-tida penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Waradrupati kersa ngladeni dhateng Bapa Penemban Durna. Anginipun sampun dangu dipun tilar dening Yayi Prabu Darma Kusuma, tumuntun sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih menika Waradrupati sinten ngertos menika dados jodho dhawuhipun Bapa Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pun diangen kula badhe matur. Bloko suta kemawon. Bloko suta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dhateng pengendikanipun Bapa Penemban Durna. Oh nggih, nggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Bloko suta blakutang terus terang. Sawang kula menika namung badhe ngebon-bon ing jangan jejawah sonten gandeng Waradrupati sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Mangka mboten wonten pekabaran menapa kemawon.
Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pun dilenggahipun anak Prabu Darma Kusuma parantri boten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Wara Drupadi menika sampun boten gadahi guru laki tegesipun sampun boten gadahi sesembahan. Anak Prabu Darma Kusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Wara Drupadi kula ingkang badhe mengku, badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Bunda tegas kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapa Durna ning gandheng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe nyataken dhateng rebakipun Bapa Penembahan Durna. Saking mamanggipun ingkang putra ing Mandura, menawi dipun aturaken Bapa Penembahan Durna menika kepara saestu. Lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darma Kusuma. Sak mangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka lan raosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra Nyai Wara Drupadi menika winengku dening Bapa Penembahan Durna. Lho, menika nggih. Angger Bala Dewa menika resanganipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Wara Drupadi badhe kula sengkakan ngaluhur. Badhe kula mukteaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbul ning Kraja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ing ngatasé durung ana nawala Wara Drupadi dibalekake marang negoring Pancala. Bali ning Wara Drupadi kuwi saka karepe dhewe mergo ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Wara Drupadi tumuli trimo bali ing negara ing Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kundur marang negara ing Ngamarta. Apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta, Yai Penembahan Durna? Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ngertos watak lantunipun anak Prabu Darma Kusuma menika kula nuwun sewu, nalendra ingkang lila legawa lahir trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun. Aja kok mung bojo dijaluk nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampahan sah tumrap ing negaring Pancala dados Wara Drupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dening anak Prabu Puntadewa lan kula paget mesthekaken bila anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampahan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bajin asmane dudu sapa-sapa ning wong tuane Wara Drupadi. Ya kuwi aku Penembahan Durna. Ing atase aku kuwi darbe putra. Ya kuwi Wara Drupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teko tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak labe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning nalindring Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan yang saged dipun aturaken. Amargi kangge jaga naminipun ingkang putra pun Wara Drupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Wara Drupadi sampun tigang wulan mboten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun tigang wulan mboten dipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ingkang saking menika. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Wara Drupadi badhe kula boyo wonten ing pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Pajasuri, nanging badhe dawuh wonten ing kasur babut Permadani. Kasur babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Wara Drupadi dados sarana perlambang inggih menika kuncara sarta anjayang bawana ingkang putra pun Wara Drupadi. Kaka Prabu Pancala, Kaka Prabu Citra inggih, Kaka Prabu Semban kula. Sedem jroning pasewakan wadyagung tanpa sapa oh
nalindrombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya kurdo kurore kakiri kiri runang gono magawiyo gelar magawiyo gelariro wang wang sidem jroning pasewakan negaring Pancala nalika semanten sampeyan dikatakan mandhanipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada dadosaken legek tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jareng ngeca durung dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping wulo sebab namo apa to kang dadi tarunane orang macam orang yang gajah medjol kewantilan kejawi namung suwani pun atmajani pun itu rasemar Badraraya itu rabagong yang kemantun minggah datul yang nerpepeh nerpepeh pindah soto metarang anak karya jingga kang samyo mulan Trapsilaniro ngajomaken astaniro kalih astaniro
kali pisan yen nganti koma gawe obronto yen nganti koma gawe obronto leres kula ing kengabdipun Bagong karena nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinun Prabu ing Pancala. Iya. Sinun Prabu dupriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dupriksa iki buta e. Sinun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semu kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan sinuwun. Ponokan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara sinten ya, Mas? Aku Trosta Jumena. Wah, wow, Mas Trosta. Trosta Jumena. Nggih, Mas Trosta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pengestuku tampan nono. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Bagong Padharjo sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trosta Kethu. Wah, wow, Kethu. Iya. Nggih, rek ana Patih bekti kula konjo. Iya, iya tak tampa. Pengestuku tampan nono. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Oh, lole kentos walu gembol manyar-manyar. Bagong padha Kurarjo sak praptamu Bagong. Nek iki mboten pangling ketara lele-lele niku. Kalih gembol manyar-manyar terus dok neng dungkul dok neng dungkul tung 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 tung. Begawan Durna. Iya aku Begawan Durna. Nggih. Kala ngateng mriki. Oh ya wis antuk aku sowan ning negara Pancala Bagong. Syukur syukur. Padharjo sak praptamu wilujeng penemban bekti kula konjo. Oh iya iya tak tampa pengestuku tampan ana nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Hei Bagong padha kandharjo sak praptamu nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to wilujeng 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 nering sambi kula sowan kula bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa pengestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Prayoga nuwun ngadhep ning ngarsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun abdipun ponokawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene, arang-arang yen to ponokawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowanane negara Pancala kuwi wigatine apa Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula konjo ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa Sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos sing badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati kemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepunden kula Gusti Ayu
Wana Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun. Yo, pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendara Werkudara apa dening Janaka apa nek kula sedewa supaya nyatakake anakku bali nang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wana Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wana Drupadi? Lah menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto kloso alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal abeteng. Yo. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong. Iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Mongko kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Iya. Sak banjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucemas maning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucemas maning putri negara ing Amarta, prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowano ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur nang Dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino ngenten niku. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung delo-delo kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku ngenten biasa ngenten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ing putra menika mangke menawi purun daup kali kula, mangke nek sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula kunduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya. 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Wih, lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Wih. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah.
Lho lah garing kok ya trimo. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titip kowe garing kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititip kowe kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titip kowe aku bapak ndiasmu. Ngarep melu ngapa kowe? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa. Ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala, kula mboten tanggung. Mergo niki dawuhing dewa. Kusik dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok apa kae dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane cok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Moli, mila, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi dipun paringaken napa mboten. Nek mboten nggih wonten apa-apa nek dewa mangke duka, monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawi pun kula cawesaken betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun nonton mesine, wara Drupadi kula tumpake betor kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kali ingkang putra wara Drupadi Bagong wonten dawuh kosek bingung rasaku sebabe kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna panditing Sukolimo rawuh mrene nggih ngertos terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga, nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Ha niki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kali ingkang putra wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan wara Drupadi nganggo anduk tok. Jos nika pokoke. Wilah dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun, napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan iku dilamar wong bosok kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten nonton sing milih kali Begawan Durna. Mboten nonton kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biyo arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi 50% 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna Bagong karo Drupadi ngoten. Wilah dalah iki bingung aku bingung sampean ketok anak bingung ket pertama wau pun bingung sampean wis ketok lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kulane gumen suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe.
Sesuai-suai isa lho, Bagong supit ngono isa so. Niki wit pertama nih kula wis mikir terus ya. Piye iki gek mengkula lakone piye? Monggo wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Ya tak takoni rabi lho sapa? Ha monggo. Nah, napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setro kula sesuk. Yo sing ngati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Yo piye? Lho. Malah dukane seneh iki karo aku. Ah kula ora kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Para Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak durunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggap e kok. Mbangane ora ngarani lakon ora nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya, piye? Anak iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei wektu 2x24 jam. Suwe timen. Le wayangan iki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. Telung kedheping paningal. Telung kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak kakek Durna apa tak kakek Bagong ora ujar ora kaul nan kula nesu tenan teng iki sampean ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sak anggon kon ben kratone pesing mbok men asli kula raguyon iki pun mang paring dawuh kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada ora kaya we. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana tadi ala salah satu wana lah kok tadi Bagong kok ucampe kok yang ngono karo Bagawan Durna kowe wani sekecap pedo sekecap karo noto ing Pancala Prabu Drupada oh anggap wapeng ngatasi kowe derajat yang gedibar pitulukur wong ngalik nyolong meripat ing ngatasi kowe meng batur kok ngelamar karo putra ratu kowe orang ngilo karo gitamu orang ngilo karo kahananmu kowe Bagong sik ngomong kok wanton mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan diperiksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki kurane ora bondo ora rupa. Arepon dibondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodho karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arep rupane meng kaya ngene nek jodho karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nake dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya kena. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedok ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampean lain daripada yang lain ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel amun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak.
sawutuhe sing duwe apa jenenge Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada dudu sampeyan. Sampeyan karo aku padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunaunake aku. Nek kowe arep ngunaunake aku kowe terus areng apa? Terus areng apa aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong e ra tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek sampeyan karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Loh, kowe wani karo Bagong Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ra masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Samane rasa ngeleke. Sampeyan ratu ra di keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa rasa dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Eh, Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitoke dhewe. Lho. Ora samelu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga bojone purik kok malah ajeman jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ra ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho, wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Dasar sing jeblas sing kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-unek ing atiku. Oh, ora ao. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, nang lapangan utawa nang alun-alun negara Pandhawa ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Oh, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Oh, ngerti lagune ayo. Ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora meng guyu. Yo, sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayen. Yo, Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo, sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih, Kakang Prabu Pancala wis tak kendhawu. Ayo, metu njaba. Iya, wis kulino nami tak tokke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora antu njaba cilaka iki. Tanggung jawab. Mula terus gagel-gagel. Nek ora ngono Jawa ya. Ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datra. Ayo, metu njaba Bagong. Ayo, metu njaba ya metu njaba. Loh. Sik, hop. Wong ngarep perang kok kaya uyan-uyan ta iki. Aku ra meneng melu dodok kamu to, wah jan keparan tenan iki.
Baleni, baleni, ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya, iya. Yen ngono kowe, uga ngarepake para Drupati, pancen kepara nyoto. Tak gawe sayembara, Bagong. Apa? Sayembaramu sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kowe. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli katetane Bagawan Durna? Onang, boyong wala terpati. Nenek kue kalah kue bali. Wala terpati di boyong aneh Bagawan Durna. Ayo, macam coba. Lekani nanti. Ah, wala Oh,